Sore-sore lawae sambel endok, walah enak era pakat guys. Lah iki ceritane aku sore-sore lagi masak guys. Amarga sekesuk aku ora nemu bakul blonjo, amarga bakul blonjone do rewang wayah do ngantenan iki guys. Nek nggonem ya apa iya kok wayah do ngantenan guys. Lah nek kene iki endoke wis do mekrok terus tak entas terus lanjut nek kene iki aku ape ngulek persambelane. Seperti biasa tak kei micin, tak kei uyah, tak kei gula. Wes bar tak ulek lanjut nek kene iki aku ape nguncak endoke sing tak wis tak kum ndik mau ya guys. Langsung nek kene iki bar tak oceki terus tak goreng sedelok wae. Lah mek rupane wis rodok coklat-coklat ngene iki artine wis mateng ya guys, wis garing. Terus nang kene iki aku ape nggo srangga-sreng iki suambele iki wake ra pakat guys, tapi enak tak campuri ambi tomat iku rasane jos gandus kotos-kotos rewos tenan guys. Wes saate madang guys.